Bang Rejo, teko kelas sama E, kenal lo. Jeneng ku Arum. Nah, jadi cerita nih, aku saiki lagi mangan-mangan yang jibes karo kanca-kancaku. Nah, gelem kanca-kancaku. Iki ning kene pertama enek. Hai Nek, aku Hanu. Sing kuwi. Dia lagi mangan Kentucky apa ya, pitik goreng. Lagi mangan pitik goreng dikai tepung, terus digoreng. Nah, dia lagi nici besi beragung. Oke okay. Lanjut mangan. Kire, awak dia lagi bagi-bagi. Kire, awak dia ada mangan. Jadi, sahur ini mangan kafe kudune berdoa. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Oke, lanjut mangan. Halo Red, saiki aku arepe ndek PM. Mau wari warak-warak mangan. Kayak ndek kuriye nek koncoku. Waduh tapi ya. Yo, apa sih? Oke. Dwi. Enak arek-arek lamben. Kita bablas. Terus belok kanan. Ya, ngertos. Lalu belok kanan. Terus. Yo, kanan. Iya, iki aja ngejak gelut. Aku kan enak arek ora kelamben, rek. Piye sih? Mari lumban koyo e. Iki ngiri awak dhewe mandek ning kene lho, enten arek-arek yo. Nah. Oke. Okay. Hilo kancaku. Nah. Awak dhewe teko PM. Oke okay, rek, awak dhewe teko PM. Aduh, kayak deloken mengisor. Koceh rek. Koceh. Ngerti koceh apa ora? Keciprut keciprut. Ah, sikilku guys, gosong tambah guys. Ngombak-ngombake gede. Digawe ku, digawe koceh cekut. Lah nombak. Ombake kok ora tutuk kene. Ombake kok ora tutuk kene. Delon yo kono langsung kene lho. Ki kancaku rek, Almira, Marcela, Hanum. DPM yo, kalau gunungnya tak ada percaya ke PM. Oke rek, saiki awak dhewe arepe balik mergane wis sore. Engko lek sore-sore engko ndak diseneni bapake dhewe-dhewe. Oke, Sela. Oke, dadah guys. Go. Sirahku meh kenaan wit. Nah, iki awak dhewe saiki perjalanan balik. Mlaku balik. Kain yang gini. Belajar.